Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا نقر mongko nalikane den sebul apa في الناقور ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. أي نفخ tegese wis den tiup, den sebul apa في الصور apa sangkakala utawi trompet. وهو utawi ikilah keadaan niku نقر الناقور utawi نقر في الناقور niku iku القرن وهو القرن. Jadi ku maksudnya sebentuk nopo asli manane قرن niku sungu niku disangkakala niku trompet. النفخة الثانية ing dalem penyebulan sing kaping pindho. Ini ku pun penyebulan kangge ba'ats, kangge tangisan. فذلك mongko te mengkono-mengkono waktu نقر, waktu نقر tegese waktu katiupe trompet. يومئذ ing dalem dinane mengkono-mengkono نقر في الناقور. بدل مما قبله. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal مما sing perkara قبله kang sedurunge ikilah dawuh. المبتدأ. Rupane dawuh فذلك niku mubtada. وبني lan den mabni napa ikilah يومئذ لإضافته لغير متمكن. Krana diidhofanane lafat ذلك utawi napa إلى غير متمكن maring sing غير متمكن. وخبر المبتدأ ite khobar mubtada iku يوم عسير iku dawuh يوم عسير. Iku يوم iku dina عسير kang angel banget. والعامل te sing ngamalno في إذا ing dalem إذا iku ما perkara دلت kang nunjukno عليه ngatasé ما apa الجملة jumlah. Kula baleni malih. Niki masalah nahwu. يومئذ. Jadi فذلك nu rujuke teng waktu نقر. Waktu نقر ini nggih يومئذ di sini dadi badal ما قبل المبتدأ. وبني lan den mabni apa يوم لإضافته إلى غير متمكن. على الكافرين اشتد tegese banget apa الأمر apa urusan. على الكافرين ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksude banget sepundi? غير يسير iku dina sing ora gampang, tidak mudah. فيه ku tetep ing dalam dawuh على الكافرين. Maksude napa menyebut kata kafirin. دلالة te nunjukno. Utawi دلالة saged diwaca دلالة ti دلالة. على أنه ing atase sak temene ikilah يوم. Iku يسير iku dina sing gampang. على المؤمن ing atase wong sing mukmin kabeh. أي في عسره tegese ing dalam angele يوم. Terus ذرني ومن خلقت وحيدا. Niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane dunya. Mulai napa? ذرني ومن خلقت napa? وحيدا. Kula terangno sithik niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi يا أيها المدثر niku khitab pada Rasulullah gitu. Terus فإذا نقر في الناقور niku mbakas اليوم الآخر. Nggih. Terus yang ketiga mulai ذرني ومن خلقت وحيدا niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. ذرني ومن خلقت وحيدا itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Nggih niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya, untuk melawan Islam utawi melawan Kanjeng Nabi. Bunda ini kula terangno sing kula waca wau. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Dados menurut Versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai. Rata-rata niku ndamel periode kiamat, periode kiamat kubro, ini kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiron yauma tarjufur radifah, no, rajifah tatba'uha napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah, niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebul trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ben sampean gak salah paham ya. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Nah, ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Nah, apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti nopo dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufassir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi. Gitu. Itu satu metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Nggih to nggih, wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih tiga apa? 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga nih. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basori huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok, iku pikirane kok bisa mecah ndok iku nak bar grogoti 2 wulan lagi sono apa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, ah, tak gites langsung napa? Pecah, ambyar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku cara menuso. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi, endi sing paling lemah, endi sing cara sampean mbok kites mulai kon ndi wae ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom, cek mbok dakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang إن ذلك على الله napa? يسير. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup إن ذلك على الله يسير. وكان ذلك على الله napa? يسير. Itu mudah bagi Allah, itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah nak ngono kan pun klub kan ya memang nggak masalah kan. Allah cerita parek cek gampang urus urusane Pangeran, kita ora usah melok. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Bentone manusa wae sering analisis Pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung, wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azali. Ini wow, contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal Pangeran mboten butuh ruang, mboten butuh apa? Waktu. Ini aku mau nopo. Ya contoh termudah itu lah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut, laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu. Kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini, kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya menuso. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah itu panennya 6 wulan iso kelaparan. Dalam penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ora tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbuhe akeh, tanah ra tambah, sampeyan do manggon. Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing jual jalan manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop gitu. Ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus itu. Bisa diantisipasi terus. Ya, mulane istilah Quran nak ngenyak manusa niku ولكن أكثرهم لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Paling banter manusa iku mau يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Gampangannya dokter meriksa, saiki lara apa maag? Maag mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya tidak tertib itu lahir maag. Sekarang ini namanya maag. Tapi bagi keluarga itu mungkin, oh, tertib piye? Tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu nggak dianggap masalah maag, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah maag, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Nah nanti bagi yang lain semua ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah maag atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil. Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Wah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama, nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Ya, macam-macam. Nah, tapi yang jelas kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu فان, akan rusak. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur sak walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubra. Kowe nek semua tek ning jero kuburan, balunge wis sak walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bahas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah, gitu, bunga-bunga wong akeh kancane napa? Akeh. Nah, kiamat dhewe rak mati dhewean. Wong padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing lakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah, wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa aja, cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa tuh. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan, ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Kembali kok kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macam-macam. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan, tadi beritakno lah ya wis ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalamin apa? Kelaparan. Nah, makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga nopo neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas إذا ذكر الله وجلت, akhirat tuh sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi, sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol sukhthullah. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam sukhtu. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak golek ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya sukhtu. Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek sukhtullah. Sing paling seneng ya ambek ridho. Nane akhirat ngenteni mati, ya akhirat yang bento. Ya akhirat kowe iku. Wedi Pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Mergo ditangisi mudin, ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah, apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ana dulur malah tukaran. Ana bojo malah ge. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean, ra ana anak, ya mana ana anak ya geger malah mbek anak. Ya mudin ya ora ilmiah. Apa? Ya mudin tipe menange dhewe, pancen ndekne nglakoni rutin. Ya kan? Apa nak dhewean terus lara kan betul mesti tuh. Ada kok anak bojo, zaman ning donya iku malah kadang anak bojo ya masalah tenan. Itu artinya apa itu tadi? Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. قبل أن تحاسبوا, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti benar-benar. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat biasa mawon, sesuatu yang kecil, yang biasa. Mati oleh Rasulullah dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi, saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam suhtullah. Lah, orang yang sudah begini ini yang masuk إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت. Nah, aku ya ora وجلت bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat, amalku elek tok, sok ben piye? Lah, apa saiki ra ketemu Pangeran jen giyendo, ketemu Pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Jen bek hijab uripe bek napa? Jogeman utek ngene, utek elek. Jogeman urip. Duh, koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, mau ketemu Pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni esuk ben. Ya saiki, detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jen aturane kudu ngono. Iki aturan, ora senengane kok makom-makoman. Nah, NU nak kon nggih makom. Lho, pancen begitu. Standar seorang mukmin, إنما المؤمنون standare إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ora ana إنما المؤمنون sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nak sing terkenal wali jare makome dhuwur, nak wong am makome ndek. Wis suwe nak wali dhuwur, wong am ndek. Tapi iku kewajiban, iku kewajiban. Ini masalah-masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sangu opo ini udah usah khawatir. Nak aku wedi tenan mbek Pangeran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ini Bu. أن تعبد الله كأنك تراه. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran أن تعبد الله كأنك تراه. Sekarang juga kalau kamu ngibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah, كأنك apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku اعبد الله كأنك apa? تراه. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg ya mulai saiki, ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni memene Mungkar Nakir. Wedi, nggih Jawa nyerang Mungkar Nakir. Kan kuburan wis dhewean cuwekel Mungkar Nakir, jare siunge wis sakmu ini. Guwadane sakmu ini. Malaikat Mungkar Nakir malaikat paling ra mutu, paling ora, paling ora penting. Malaikat paling sing paling sering dinyek mudun ya malaikat Mungkar Nakir. Ya mudune wani ngenyek. Teng talkin-talkin nak mesti ngoten. إذا جاءك ملكان فلا يزعجاك ولا يرهباك. Wis terus akhirnya فإنهما عبد من عبد الله وخلق من خلق الله kaya kowe. Eh, mudun itu ya nakalan, bar cerita jare malaikat Mungkar Nakir udah saat pokoke serba ngeri, serba dah. Tapi kayak aja ndredeg, aja gemeter iku ya فإنهما خلق من خلق الله iku ya makhluk kaya kowe. Jadi gagahe beda jebule dinyek فإنهما خلق من خلق الله. Lah, nek wis darani makhluk mulai awal ya kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani Mungkar Nakir sunge sak mene-mene, gadane sak mene sak mene ben wong wedi. Jebule kok diarani kowe aja wedi, mergo iku ya خلق sing sing dimaksud tuh piye? Itu kan maksudnya piye to, Mbah, Mbah? Nah, cara kula ya Mungkar Nakir biasa mawon, Mungkar Nakir malaikat Ridwan, malaikat cara kula biasa-biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat Mungkar Nakir biasa-biasa mawon kula niku. Ya من أنت niku. Makanya yo piye? Mari nggih Jawa kesuwe, mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa mari perkara. Mondok mau ngopi-ngopi mulai tetep fatwa kan diceluk ya. Akhirnya fatwane ora karu-karuan. Kadang ngomong A, ngomong B, ngomong C, gak tau konsis. Dan ruwet. Kabeh. Rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jak kiai kaya kula ngono. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi ya, kalau jenengan melihat akhirat ya, kita ini kan terbiasa ya, dengan terminologi kiai kuno gitu, wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'ats ya dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat, bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga. Yaitu kedahsyatan zikrullah. إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون apa? Allah itu menurunkan satu kitab, ini ku Quran, sing wong-wong wedi ning Pangeran mesti تقشعر. Atine begidik. Ndredeg. Nah, kula niku hafal Quran ini mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas loro sanawi wis paham. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama, ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu tuh banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gagar buka itu terus ndredeg. Lah, kowe ora maca mergo males. Mergo SPKI uteke kapitalis. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi, aduh, malah. Qur'ane dienggo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing تقشعر. Quran iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Ku sing marai sapa di sini? Padahal ndelok artine waqiah إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة, masalah kiamat, إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. Oh, kan ya ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Tapi kadang terkenal. Yasin kayak ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi diken dakwah, يس والقرآن الحكيم إنك لمن, bahwa kamu Muhammad itu utusan على صراط مستقيم. Jadi gamane, nah, Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak Jawa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarah roh. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ora ono hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya dua versi dewe. Cuma ya orang nganti kok ada lah, memang masih ringan. Diam-diam gini udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok ada Islamiyah, tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gaya versi piam. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU mesti miring ya, nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dinggo Hawa. Ngono iku ora janjian yo. Lah, sapa hubungane nek diwujudno ning sendakep? Sampeyan delok teng kitab-kitab fikih sing ageng mboten, sendakep iki standar mawon. واضعا napa قابضا يده اليسرى بيده اليمنى terus تحت الصدر كذا wae, ora ana kriteria kaya versi Ki Jawa. Terus miringe dhewe-dhewe ana sing. Ya itu tadi, kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama. Agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu, kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah, Rasulullah cerita tentang jihad, دم الشهداء. Betapa indahnya دم الشهداء. Kayak begini, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai دم الشهداء harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak, sampai teng Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang دم الشهداء, sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid terus mlebu swarga lewat دم. Memang itu benar, artinya bahwa دم الشهداء terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah دخل الجنة، من قال لا إله إلا الله دخل. Dan wah, akhirnya penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedak-gedek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedak-gedek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak apa. Artinya andaikan kita merunut secara apa ya, secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriyah-zuriyah kita lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya andaikan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sing penting wiridan Allah ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumrah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna, dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, ma ta'buduna min ba'di. Cung, aku pe mati. Sing tak takokno mung sitok, ma ta'buduna min ba'di. Terus qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Mbon apa kula jamin bahwa kita-kita ini pasti menyembah Tuhan yang bapak sembah. Lagi ayem nabi-nabi di terus mati ayem. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembare rezeki. Oh, modelnya kok ana paket plus kayak marketing. Oh, modelnya kan ijazah itu terus agama itu kayak iklan, kayak marketing. Nah, kok tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanadku. Wah, iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate sanad muttasil, sanad tabarah, buah sesuai. Tapi sebetulnya tidak sesederhana itu. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sing penting wiridan daerah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu tuh. Lah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi itu. Sama seperti orang yang misalnya mau hadis, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu sholihah. Terus santri kiai rebutan golek wanita solihah. Berhubung bojone ngamen ngecewakno rabine, urung pati solihah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dedali sedang berburu almaratis salihah. Ya kan malah sesat meneh. Utawa santri ra rabi-rabi mergo amen golek marati salihah, pacare ra tau solihah. Gelem mbok pacare bukti ra solihah kan. Wong gelem pojok. Lah, santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek solihah tapi gelem pacaran terus iku wis ra pati solihah to. Mergo nak solihah tentu menolak pacaran. Lah, modho edane kan nak menonton itu kan gawe versine dhewe. Yo, ya maratu solihah nggih butuh rajul soleh. Kowe soleh sih. Maratu solihah ora solihah ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fissilmi napa? Kafah. Kita ini ndak selalu selalu merespon agama ini dengan yaitu dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajahidu bi amwalikum. Wah, jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi dhewe. Ono sing fantasi ini penting kerja sik, mulang semben. Wah, bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Orang balik mulang, alumni pondok ora balik mulang, balik kedo. Asline perkara fantasi agama, ajane awale iku ora iso berjuang tanpa duit, so akhirnya kerja tenan. Nah, sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, iku terus oh akhirnya nganggo jalur sing jalur proposal. Ana ketiga kiai lan. Berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong Lah, versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajahidu ya bi amwalikum wa anfusikum. Bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita dan diri kita. Titik. Lah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amwalikum, duwe tenan niku. Ya ora duwike wong liya sing maklare kuwe iku ora. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofah ning kum. Idhofah nek ora takhsis ya milki, berarti ya duwe em. Nek milki ora napa? Duwe em em ya em ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mau mondok ora ngalim boyo. Ayo mondok boling wae boyong. Boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Mondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Nah, kula niku dina disowani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok, jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno, Gus. Kula wingi. Mergi kula wingi wis kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Semua mangan. Nah, itu lah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan plang-plang. Suwen nggih kan fatwa napa? Oh, suwen mania. Mergo zaman ning pondok wis wa yahrumu wa yajibu. Wis senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Nah, ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bighairi ilmi. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai Hikam nyontokno niku kasautis sikkah. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau faro'aitahu asadan. Di orang karena ketertekanan tertentu, ono suara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa? Jendela. Lah, agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya damu syuhada, betapa mulianya damu syuhada. Itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir. Perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau damu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang li'ila'i kalimat. Nah, kita ini ingin damu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Ya, kayak kasus Pakistan kemarin, orang tuh hanya broken, hanya putus asa. Melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang, semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musarraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya, kita tidak memvonis iya apa enggak, tidak memvonis itu. Tapi betapa asal usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, wis di duit-duit ini kan pasukan berani mati, Gus Dur ayo wani. Urip wis bahagia ana pasukan sing ora jelas, Mbak. Ya kan seneng. Saiki tak bedheki. Iki NU wong wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad. Padahal semangat ya timbang ning nganggur kan asline kan. Mbok dadi tim sukses apa ya semangat. Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah nopo? Jihad. Jane hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misalnya saiki ditakdir mapan, di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses iki. Nggo apa lah ngono kok wong kelaparan mesti. Lah, berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lah, saiki Pak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kuwe sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Dia mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa mawon. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus, boten nderek niki niki. Kayak kula biasa-biasa mawon. Nderek nderek sepundi maksudnya, nderek nderek sepundi. Nggih nak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab mboten kersa lho, nek saya takokane ngono. Nggih kula jawab mboten apa? Kersa. Nak meneh jenengan kersa, nggih jawaban kula mboten kersa, selesai. Mergo ora nganggur. Mergo kula nganggur ya kersa-kersa ae. Mulane penting kiai nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrengkrut. Engko ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Ah, kiai nganggur kabeh. Ya diam NU gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan, nak jam kerja tetep akeh. Kan aneh, jam 09.00 kok jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan. Istighosah jam 10 awan kok ora dino Ahad itu bek sak lapangan. Ya berarti wong nganggur kabeh lho. Lho nggih to nggih. Lah jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dino Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae jam 09.00 cek jam 10. Wah, matekno wong tenan wis. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sahih, itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqon wali ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, "Ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar." Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar, anak kula seneng nangis teng omah wae nyuso. Wah, Abu Dzar tuwi bali Nabi seneni tenan. "Afattanun anta ya Abu Dzar. Kowe wak ngerusak Islam." Fatan ya Abu Dzar iku ben-ben ngrusak napa? Islam. Ini jogeman istighosah jam 09.00 awan dina Senin Kemis. Dadi kan nek diundang ibu aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Salah kayak teka. Kemis ya teka, Senin ya apa? Ibu takok, "Kok Senin saya? Ahad ngono ya prei." Ini kan macem urip samane kok. Ahad ngono napa? Prei. Jadi nek diundang istighosah Senin utawa Kemis jawabe ngeten iki, Ahad ngoten iki napa? Prei. Yang ngono urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dhar. Abu Dhar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang nggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayang lebokno unta berhubung asare gak bar-bar terganggu. Enggak sing ape nang nyusoni anak gitu terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan, "Idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat." Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta, sudah tua, wa dzal hajat, dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung. Sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, fal yutawwil masa, kowe nak sholat dewean terserah. Apa suwi atau apa sedih? Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi gak wong akeh. Lah nek kowe salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Kowe ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo, yen kowe yo nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepeh kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko, mara sawah. Lah, jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah, nek dhewean monggo, ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain. Sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami sholat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam-macam. Paham ya? Ini harus jadi pelajaran. Lah, jenengan tak nopo elek? Nah, elek ya ora elek, wiridan barane elek. Bandingane ketoprak nih mawon, timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku ngono. Sebatas itu, apike sebatas itu. Apik berbanding gitu, timbang. Ya, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini gue misalnya wiridan di tempat yang tepat, di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi niku. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم apa? قيلا. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah. Ujung-ujung ngomong ngono wis عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Sebagian ayat nerangno والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam malam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif nih jam kerja. Senin jam 09.00 ya monggo, Setu be Ahad, nah, jadi minimal ya Setu be Ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados دم الشهداء, darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh diri. Atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda paham. Ya itu tadi, dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, nak ngono aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu مجمع عليه. Zaman Mbah Hasyim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Nggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa santri harus ikut angkat apa? Senjata. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU, kiai kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqon. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang, kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut, enggak. Jangan-jangan fantasi دم الشهداء itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kayak wong mulang ngene ngene, terus mulang ngawur-awuran. Iku mau jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan, dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Dunia. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kulo ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya itu. باب فضل الكسب. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak tomak, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya, baik sahabat yang koyo santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat sing spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini, mbok cah nom-nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahan iku لله, untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi, لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiyang. Jadi itu tenggene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur tengah Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu gitu, tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah, itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin, من استطاع منكم الباءة, kena SD biaya kawin. Nah, tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Ya, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho, kula riyen pas bareng Sarang langsung kerja lho, terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ikan harus entek, dibunuh para kiai-kiai yang tidak begitu kan. Nah, kayak kowe-kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng nuh. Nah, sunah Nabi nikah ora kudu mate Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu dimengerti. Sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama, الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam piyambak. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah, fantasi iku mbok anggap ago. Nah, ana bapak patah terkenal الإسلام محجوب بالمسلمين. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluk dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yang mampu kawin. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. أغض للبصر وأحصن للفرج. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Wah, nak nikah nang dia anak sing akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Ya, tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya iku. Nah, dia niku duasar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang. Ya, tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Di Arab itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mereka cara memahami Islam itu pelan-pelan kayak. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم napa أزواجا لتسكنوا إليها, terus semua diwaca وجعل بينكم مودة ورحمة. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku جعل بينكم مودة ورحمة. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu الوسائل في حكم المقاصد. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai antem-anteman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Ini mergo الوسائل في حكم المقاصد. Lah soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku telu ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Nah, untung kowe do kere, cara ora kere malah niru Nabi sak poligami kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok terusno nikah sunati, dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi, ora sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih ngono pahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini, wow, الإسلام محجوب apa? بالمسلمين, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh Muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti saat ini protes. Kula lakoni, tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten, teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyucuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek, rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra sido. Monggo-monggo dariyen ngenteni sing karek. Wis sing karek wis teko, wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dariyen ngono iki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Lah wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh, sesuk titeni nak ning Pak Kaji iki mayor, nak iki rapati mayor. Nak iki buah lho, mangane mbek tempe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah Fatayat Muslimat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji melomo, di kaji medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Madangan nggih ngoten. Nang ngene enak, Gus, sing medit ra ketara, sing lomo ra ketara. Ya aman toh. Eh, jamaah-jamaah rutin Fatayat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki Mergo ya itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh, iki sithik ya. Di ben-ben dlodok kabeh, ben-ben. Ya cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dia, nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Eh, di ben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuannya ngaji ngaji. Paham? Lah, kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kula sak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip, yo paling esuk ben dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Penting urip damai. Lah, itu tadi gitu, betapa gitu versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh gitu. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah, tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Mana saat ini monggo balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة, baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinahan, itu فليتزوج apa ndak harus tetap kita lawan perzinahan. Karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء apa? سبيلا. Zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته. Nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها, supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Nah, nek bojomu ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro? Wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat, malah men bendina dibanting. Wah, anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya orang ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh EP dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir, aku moh entuk masiku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, cuma muga ora kadung dia anak. Jadi orang pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senenge seneng kepeksa. Ben ini mau kadung dia anak. Mulane sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang padha endi. Lah, itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد nikah. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat pitu kelaparan kabeh, angop kabeh, kesak-kesik kabeh? Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas? Ambek pitu ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan pitu songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis darani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu wis darani jamaah. Sing ngongkon ngartekno pitu songo sapa? Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan tangkel. Lah, berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB niku ora kampanye KB, kampanye kualitas, ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB nan. Untuk perkara KB KB diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB boten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak songo bojo siji. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajib. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك, saya mau ikut jihad sama jenengan." Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi bi, ألك والدة. Lah, kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tua. نعم يا رسول الله, kula jek duwe ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, lah, kowe duwe ibu. Nggih gadah ya Rasul. قال ففيها فجاهد. Ya wis, kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Artinya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah, apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlantar? Itu dihitung betul. Nah, tapi saya wong kan pelang-pelang fatwa fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng Sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, "Gus, niku hukume piye?" Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Oh, hukum bareng. Eh, tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jadi alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem, ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem, pancen pelampias. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa wae. Alasannya فليكرم ضيفه, nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip salah maksudnya. Nah, soal teh itu juga teh, wong teh murah, tak nganti-nganti ana gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman, Gus, ngene-ngene. Lha apa neriman kadang nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono kali. Bojo kula niku mboten neriman. Lha apa neriman? Bojo kula elek, lha apa mbarek? Lha balik kiai dong ngeluh. Umat kula mbek kula rapati loyal. Lah, kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal, umat mboten loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Mbek wong ora nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita-cerita itu tadi ya, dadi saniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon saniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuh. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ninggalo sira Muhammad ni ingsun, أي اتركني tegese ninggalo sira Muhammad ni ingsun. ومن wong خلقت kang gawe sapa ingsun عطف على المفعول أو مفعول معه. وحيدا ingkang ijinen حال من من saking dawuh من من خلقت أو من ضميره utawa saking dhamire ikilah من المحذوف ingkang den buang من خلقت saking خلقت. Mergo cara nahwu kan ومن خلقت أي خلقته. Dadi wonten dhamir sing terbuang. أي منفردا tegese ijen بلا أهل kelawan tanpa ahli ولا مال lan ora dunya. هو te من Al Walid bin Mughirah Al Makhzumi. وجعلت lan gawe sapa ingsun له maring من مالا ing donya ممدودا ingkang akeh. أي واسعا tegese ingkang jembar متصلا ingkang ketemu. من الزروع saking ingkang saling berkelanjutan, maksudnya متصلا. من الزروع saking pira-pira tanaman والدروع lan pira-pira poan susu nih, susu perah nih. والتجارة lan perdagangan. وبنين lan pira-pira anak عشرة 10 أكثر luwih akeh. شهودا hale iso nyekseni kabeh ya يشهدون tegese sing iso nyekseni kabeh المحافل ing pira-pira pesta. وتسمع lan den dengar apa شهادتهم kesaksiane wong akeh. ومهدت lan jembarno ingsun أي بسطت tegese jembarno ingsun له maring من. في العيش ing dalam penguripane والعمر lan umure والولد lan anak تمهيدا lan jembarno tenan. ثم يطمع mongko nuli seneng sapa من أن أزيد ento nambahi sapa من. Wes tak kei donya akeh cek kepengine tak tambahi كلا aja mengkono لا أزيده. Ora bakal nambah ingsun ه ing من على ذلك ing atase mengkono-mengkono mal. إنه satemene من كان ana sapa من لآياتنا maring pira-pira ayat kita أي القرآن tegese Quran iku عنيدا niku wong sing akeh mungkare, mungkire. أي معاندا tegese sing mungkiri. سأرهقه صعودا. Bakal napa nenggelamno ingsun ing من أي أكلفه tegese meksa ingsun ing من صعودا ing kepayan أي مشقة tegese kepayan من العذاب saking siksa. أو جبلا utawa jeneng gunung من نار saking neraka. يصعد ingkang munggah sapa من فيه ing dalam jabal. ثم يهوي mongko nuli tenggelam utawa turun sapa من أبدا ing dalam selawase alam. Demikianlah, sahabat, kajian Gus Baha yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. والله أعلم بالصواب. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.